Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana fil wahidati sifatir rahman. Alhamdulillahilladzi wal ahad al-wahid as-samad yahdi liman bi khairi qalbi tashabi umami. Ya Rabbana salli alaihi sallim wal ali warina bi bahri wahdati fi kulli kan wasa'ad. Ya Ali ya Ali ya Ali ya Ali ya Ali ya Ali. Allahumma ya Ali ya Ali. Salli ala sayyidina Muhammadin bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Wahdina wa bina siratal mustaqim. Ya ayyuhal mu'minu wa alayka rahmatullah. Wa anzur ilayya sayyidi ila rabbil alamin. Amma ba'du. Al-Karamin, para sesepuh, sepuh kasuhan, para alim ulama, kita Allah mati, tapi juga berbahagia dan hadirin hadirat, mujahidin mujahidat, peserta mujahadah syahriah Kaban Niwon Naklih hingga hormati nanggung panjenengan Bapak Muhammad Arifin Pramu Sohib Baik hingga hormati hingga hormati Terhibung Ramadan izinkanlah kami mengucapkan untian rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala fi qawlina alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salam barokah datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan shalawat salam. Assalatu wassalamu alayka wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Salam ikraman wa ta'ziman wa mahabbatan. Kita haturkan dumateng sedaya awliya kekasih Allah min awalihim ila akhirih. Wa huwa ziyada zaman wa awani wa sa'idi awliya al-ahbabi la radhiyallahu ta'ala. Wa a'ada alaina min barakatihi wa syafa'atihi wa karamatihi wa amadana bi abdadihi. Amin amin ya rabbal alamin. Dan dipajak mugi-mugi niatun aku indah Allah. Khususipun beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa siadat zaman radhiyallahu anhu. Tansah paring syafaat tarbiyah jangkungan doa restu barokah terus dumateng kita sedaya khususnya di dalam mujahadah syahriah wonten ing dalem menika. Estu dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mampu membuahkan manfaat maslahah faidah ingkang saageng-agengipun dini wa dunya wal akhirah. Dan khususipun saged dikatakan perjuangan kesadaran fabiru inallah wa rasulih sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat ingkang kula hormati, syukur alhamdulillah dalem menika doa nipun Bapak Muhammad Arifin kabul. Orang ini sampun beberapa malam, beberapa hari menika Jawa Tengah. Alhamdulillah awet jenjang kala wau yang di dalem menika estu dipun paringi boten Jawa menika saking nikmatipun Allah Subhanahu wa taala ingkang patut kita syukuri. Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang kawula hormati, top yang sami wonten ing sak menika mlebet wonten ing bulan Sa'ban. Pinten-pinten peristiwa ingkang penting, ingkang istimewa, ingkang agung
wonten wulan Sa'ban para bapak para ibu ingkang wonten tigang perkawis peristiwa ingkang sangat istimewa wonten ing wulan Sa'ban. Ingkang sepisan inggih menika pemindahan arah kiblat ingkang satu tahun 6 bulan, 1,5 tahun umat Islam rikala Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkiblat sholatnya berkiblat ke arah Masjidil Aqsa wonten ing Palestina pada bulan Sa'ban. Doanipun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dipun kabulkan dening Allah Subhanahu Wa Taala, dipun ijabahi turun ayat pemindahan arah kiblat saking Masjidil Aqsa mengarah arah kiblat wonten ing Masjidil Haram. Menika ayat menika turun wonten ing bulan Sa'ban. Ingkang nomor kali peristiwa ingkang istimewa, ingkang mulia, inggih menika di dalam bulan Sa'ban, wonten ing pertengahan bulan Sa'ban, tanggal 15 bulan Sa'ban menika wonten malam ingkang penuh barokah. Inggih menika malam nisfu Sa'ban. Di dalam malam nisfu Sa'ban menika amal-amal kita yang sami dipun angkat dilempuraken wonten asa dalem Allah Subhanahu Wa Taala. Buku catatan amal setahun menika dipun laporaken, dipun gantos buku catatan tahunan ingkang inggil. Pramila wonten malam nisfu Sa'ban menika kita penyang-sami kita mengamal sholawat wahidiyah. Derek ilmu alif sholawat wahidiyah samangke dipun instruksikan, dipun dawuhi amalan yasinan 3 kali tambahan, kalajangan mujahadah aurat 717 3 kali tambahan utawi wonten ing tempat menika dipun sifataken mujahadah dengan bilangan bulan penyiaran. Mujahadah aurat bulan penyiaran. Menika insyaallah para bapak para ibu ingkang kula hormati samangke dawuh wonten ing Senin malam Selasa bijak. Pramila para bapak ibu sedaya pengamal salat wahidiyah wonten kapan nyuwun klik menika monggo kita derek-derek beliau mu'alif sholawat wahidiyah memuliakan malam nisfu Sa'ban menika kanthi derek-derek instruksi mujahadah malam nisfu Sa'ban. Menawi wonten ing jamaah laosan samangke menika mujahadanipun wonten katipun baca Bapak Arif Sudariana. Lajeng samangke menawi kapane wong ngaklik lan jamaah-jamaah nitunipun boten ngawontenaken nggih monggo daya pengurus saged Bapak wonten dalempun Bapak Arif Sudariana sareng awontenaken nyuksong malam iki. Ajeng peristiwa ingkang nomor 3 para bapak para ibu sedaya inggih menika peristiwa dipun turunaken dawuhipun Allah Subhanahu Wa Taala, dawuh supados kita umat Islam khususipun orang yang beriman dipun dawuhaken bersolawat dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umuran ayat Al-Ahzab ayat 56. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima.
sak temene Allah lan para malaikate yusalluna 'alan nabi. Bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salajengipun ya ayyuhalladzina amanu. Hai wong-wong akeh sing padha iman, maca salawat marang Kanjeng Nabi dan ucapkanlah salam yang sebagus-bagusnya. Menika ayat menika turun wonten ing wulan Sa'ban. Pramila kawastanan wulan Sa'ban menika wulanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu ingkang hormati, kagem menyemangati Salawat datang Rasulullah SAW. Kaulah bagi ngaturaken salah satu dari hadis Rasulullah SAW. Qala sallallahu alaihi wasallam, man shalla ala sholatan wahidatan sallallahu alaihi wasallam. Wa man shalla alaihi sallallahu alaihi mi'atan. Wa man shalla ala mi'atan kataballahu baina ainaihi bara'atan minan nifaqi bara'atan minan nar wa azkumu yaumil qiyamati masyhada. Rawahu Tabrani an Anas bin Malik. Ingkang artosipun sapa wong ingkang maca selawat marang ingsun sepisan mongko Allah paring selawat marang iku wong kaping 10. Sampun kaping kita nyatakan tidak katakan fadilah selawat. Sapa wong maca selawat dhateng Rasulullah SAW, dhateng Kanjeng Nabi sepisan, mongko Gusti Allah bales selawat dhateng wong niku kanthi balesan 10 selawat. Lan sapa wong maca selawat maring ingsun kaping 10, Gusti Allah paring selawat marang iku wong kaping 100. Lan sapa wong kang maca selawat marang ingsun kaping 100, Gusti Allah nulisake marang ing antarane mripate lorone iku wong bebas sangka munafik. Terus menawi kita panjenengan sami mau selawat setiap dinten menika 100 kali dari pengagem aurat lembaran. Kita panjenengan sami tertulis wonten ing dai kita di antara kedua mata menika bebas saking sifat saking munafik. Yang munafik menika dari Al-Qur'an menika dados pun neraka. Wonten ing sak ngisoring inti neraka. Pramila kita panjenengan sami menawi setiap dintenipun sholawat ngagem sholawat aurat lembaran Allahumma ya wali ya akad ya jawa berliwatan mengkaji bi lam hatin wa nafasin bi andati ma'rifatillahi wa qudratullah. Jadi ngoten niku wau kita penyasami wonten ing dari kita penyasami menika wonten tulisan bebas saking munafik. Lan dawuhipun malih Rasulullah SAW dawuh, lan Gusti Allah manggonake iku wong ing yaumul kiamah bebas saking siksa neraka lan wong mau mlebu ing swarga bareng karo para. Kami kita sami sholawat kaping 100 wonten ing yaumul kiamah samangke bebas saking siksa neraka. Allahumma ateges kita sami ahli tiyang swarga. Otomatis menawi boten bebas saking neraka, insyaallah kita ulang mapanipun wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala panggonane bareng karo para ibadah. Salajengipun Syekh Abdullah Ibnu Athaillah As-Sakandari pernah berkata, seandainya sepanjang hidup engkau melakukan ketaatan, lalu Allah memberimu satu sholawat saja, tentu sholawat itu lebih berat daripada semua amal ketaatan.
selama hidup. Sebab engkau bersolawat dengan kapasitas kemampuan, sementara Allah bersolawat sesuai dengan sifat ketuhanan. Terus menawi kita penyang-sami sepanjang hidup nih kau melakukan suatu ketaatan, boten maksiat sekalipun, uripe namung kagem ibadah terus panjang hidup. Niku satu sholawat saking ngasodan Allah Subhanahu wa taala. Sholawat yang kita panjatkan kemudian dibalas sholawat Allah satu kali. Niku lebih berat timbangannya, lebih utama daripada ketaatan kita menyantami selama ini. Padahal kita menyantami dibimbing oleh beliau alaihi salatu wasallam minimal sholawat dengan aurat berapa kali limpahan atau balasan sholawat Allah kepada kita. Mudah-mudahan kita akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebab sholawat yang dibimbingkan oleh beliau alaihi salatu wasallam. Hadirin hadirat ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun ini bab amal makrifat ingkang dipun sertai lillah billah. Menika wonten buku kuliah Al-Hikam. Dipun Al-Hikam. Innal amali qalilan ma'al ma'rifati khairum min aktsari amali min. Saat temene amal ingkang sekedhik, amal yang sedikit ma'al ma'rifati disertai dengan ma'rifat. Maksudipun ketika kita beramal dilandasi dengan kita jiwai lillah hanya semata-mata menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala dan sadar bahwa kita beramal ini karena fadl Allah, pertolongan Allah, karena digerakkan oleh Allah, betul-betul disadari, dijiwai bila amal yang sedikit khairun, lebih bagus, lebih baik min amali daripada amal yang banyak yang sertai bila yang tidak sertai makrifat. Alhamdulillah para bapak ibu, kita penyang-sami ditemukan bimbing oleh beliau alaihi salatu guru mursyid ingkang kamil mukamil yang bisa mengentaskan kita dari imperialisme nafsu, jajah oleh nafsu. Insya Allah kita sakit mengeterangkan lillah billah, sehingga walaupun amal kita sedikit sertai lillah billah, disertai makrifat, itu lebih baik daripada banyak amal yang tidak disertai lillah billah. Bahkan di dalam kitab Al-Hikam, dawuhipun Syekh Abdullah As-Sakandari, beliau mengatakan barang siapa yang belum mencicipi ilmu kemudian mati dengan tidak disadari bahwa orang tersebut mati berdosa besar. Karena apa? Karena walaupun membawa amal sebanyak bangsa jin dan karena amalnya masih diaku, masih ada rasa ujub, masih belum sadar. Menawi kita penyesami beramal tidak didasari lillah billah, maka matinya masih membawa dosa besar.
Walaupun amalnya itu ketaatannya membawa amal sebanyak bangsa jin dan manusia. Bila beberapa itu kita syukuri bahwa kita bersami menemukan guru mursyid yang kamil yang insya Allah membimbing kita sampai neterapakan bila menawi dipun keparangan kula badhe menukilkan kuliah waidiyahipun Bapak Yai Alwan. Dalam kuliah waidiyah beliau membawakan suatu hadis Rasulullah SAW. Beliau dawuh, barang siapa yang tidak anut ulama, khususnya ulama al-arif billah, yang ahli billah, yang menguasai ilmu billah, fayabtalihim fayabtaliyahullahu bithalatatin badiyah. Maka ketika umat manusia menjauh dari ulama ahli billah, tidak menuruti ulama ahli billah, Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan 3 macam bala. Yang pertama adalah yarfa'ullahu al-barakata min kasbi. Gusti Allah badhe mengangkat keberkahan min kasbihim, usahanya, pekerjaannya, penguripanipun. Ingkang bekerja dicabut keberkahannya, yang usaha pertanian dicabut keberkahannya, karena tidak anut ulama ahli billah. Sebabnya apa? Kerjanipun tidak didasari hikmah, tidak semata-mata menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Menawi secara fikih mungkin halal haram iki sing haram sing halal, bagaimana mengumpulkan harta yang banyak. Menawi secara fikih. Tapi menawi derek ahli ilmu al-arif billah, dicabut keberkahannya karena pekerjaannya, usahanya tidak tapi billah hanya semata-mata derek perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Misalipun kula sebagai pedagang, mungkin karena saya belum mengenal sholawat waidiyah, mungkin saya bekerja hanya untuk kepentingan apa? Mencari uang. Itu juga seorang guru hanya mengerjakan kerjaannya sesuai dengan bidangnya, mengajarkan ilmu. Tapi di dalam hatinya tidak tadi menjalankan Katen pegawai, katen petani, itu juga petani. Bahwa di dalam menjalankan pertaniannya ketika ke sawah dari rumah tidak didasari menjalankan perintah Allah SWT, maka akan dicabut keberkahannya, tidak bernilai. Ini musibah yang pertama. Yang kedua, yusallitullahu alaihim sultanan dzul. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan negara itu suatu pemimpin sultanan dzul. Pemimpin ingkang dzul, ingkang semena-mena. Nah, menika karena pemimpin sudah jauh dari nasihat ulama, khususipun ulama ahli bidah. Yang ketiga, para bapak para ibu, ketika umat manusia jauh dari ulama ahli bidah, maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan musibah yang ketiga, yakhrujuna min dunya bi ghairi.
sangat dikhawatirkan kalau ketika meninggal dunia, maka dikhawatirkan mati tidak membawa iman. Karena imannya hanya iman sekedar pengetahuan, tapi tidak iman zauqiyah. Tidak iman. Alhamdulillahirabbil alamin, para bapak para ibu yang kita hormati, kita penyensami tidak keroyo-royo, tidak berusaha mencari guru mursyid. Alhamdulillah kita benar-benar temukan karena fadlnya Allah SWT, kita dikenalkan sholawat wahidiyah, sehingga insya Allah kita akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang katen para bapak para ibu ketik kemawon kuliah wahidiyah saking Allah. Insya Allah bermanfaat khususnya bagi saya sendiri dan semoga Bapak Ibu ini lepas kirang pangapunten dikabarkan monggo kita tingkatkan mujahadah kita penyangsami, mujahadah yaumiyah, mujahadah syariah, mujahadah usbuiyah, mujahadah syariah. Untuk kita tingkatkan ambil derek ilmu al-salam. Mudah-mudahan kita akan mendapatkan kemuliaan di dunia dan akhirat. Allahumma. Kira-kira pangapunten wa billahi hidayah. Kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syahwa tabiya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.